Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Dihormati. Arum Dalu. Dalu. Piye Bali? Lah yo ning Bali saiki yo dalu ngono lho. Monggo aja diaturake. Tetek, tetes. Niken yuk. Sugeng dalu genduk Niken. Nggih, sugeng dalu bocange Bulimbo. Kan luar biasa. Nggih, ora lho, pengen ngerti suwira petuk saiki sampean kelas piro? Alhamdulillah, kula sakniki pun munggah, Om. Pun munggah. Ngendi amben? Mboten. Munggah ngendi? Munggah kelas. Kelas kalih SMP. Kelas loro. Nggih. Lah ya ngatasi sik kelas loro SMP lho. Mesti sing mirsani iki mbaten mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula kan ndek wau mbetok adik. Loh, Mbak Niken mosok wis duwe anak ngoten kok e. Kula kan nggih mangkel padahal. Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jeblok soalnya niki pon engkrek ngoten. Oh, engkrek ya. Nggih. Pripun? Monggo penake piye ngono penake piye? Lho tenan to. Ayo. Wah. Nggih, pon. Nggih. Lagi iki nek sinden kuduan anjlok ayo. Alhamdulillahirabbil alamin. Para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Loh, lah cangkem niku basa kramane napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse, nun sewu kula sampun 2 taun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 taun mboten nyuwara maksude nggih. Ngoten Kak Om? Nggih, alhamdulillah. Niki wonten kathah sanget jane Om manten ning nggih mboten angsal rame-rame mangkane malih sing para seniman do sambat kabeh nggih Om nggih. Nggih alhamdulillah niki. Pak jawabane jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye ben mantep Pak awakmu. Nggih pun lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo Madiun. Acaranipun Tasakuran keluarga besar Bapak almarhum Kasmani. Nggih, Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Ibu Suji, nggih matur suwun sangat kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga lan kagem Ibu Suji mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten, Om.
Manten nggih. Manten nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan. Empun. Wedok Wis disiki. oh, sampun. Empun. Lek palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih alhamdulillah, mugi-mugi gendang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten Om. Aku yang gumun karo sampeyan ning ngatasé sik Gumun SMP kenapa? kelas loro lho. Lek ngendika iso ceplas-ceplos tanpa ngangge. Ceplas pripun to? Kula niku nggih Tetek ngono lho tegese ora beban mental, ora don, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? Lah nggih kok saged nggih. Lah sing lakoni awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangkleti ngoten kula nggih tangklet sinten yo an. Lah iya. Nek ya elok kondo sampean klebuan ajaib wiwit SD ndemben ya wis kaya ngono Nggih, ampuhe. saniki pon remaja mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngene sampean ya wis duwe pacar? Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae Nggih. diwenehi sikil loro kopring ngono to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge Ndas. ndas ngono iki jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng mboten gadah ngoten niku. Dadi urung seneng gedang ya. Mboten. Oh, Lho, ya lek apik. gedang kula nggih seneng. Seneng? Niku to buah to? Heeh. Seneng. Nggih, lek buah nggih seneng. Ah iya, ngono kuwi. ngoten. Oh, oke. Meh jan elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho, Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk Mbak Umi iki sing Mbak ngajari Umi? lak Bu Kesi. Oh, nggih. Sampeyan yang ngajari Mboten wonten. reneng. Mboten wonten wong kula niku niru YouTube Bu Kesi nggih asline. Oh, Eh, belajar kok YouTube. Oh ah iya. mboten asal guyu wong kon kene jeplok kok guyu. Ora apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih Om nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye Om? Loh, kesane enim. Jenengan Enim? kula Oh, panggil iya. Om niku kersane enim. Oh iya. Lah pripun? Anggere ora omplung Mbah. ya. Mbah napa yot napa? Ora apa-apa sampean nyelak aku. Om ya monggo. Bapak mawon nggih? Heh? Bapak mawon nggih? Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Heeh. Nggih Pak Cahyo. Niki kula pah janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Peh, teng mriki lho remen banget. Peh. Iya. Nggih. Lho mboten oleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bu Kesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih Nang pun panggung mboten. dipirsani piyai akeh apane sampean si SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Loh, Ngono. ya mboten napa-napa, malah kula duduhne ndek wau kan pun ditransfer kalih Bu Kesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadehan kula. Niki kan kula gadekne to niki. Ndek Wis si wingi. SMP kok ya nggak cincin barang. Lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih mangkane sak duwene niku digadekne mboten napa-napa. Apik, apik, Lah wong apik. lencret corona wonten 2 tahun kepungkur lho. Heeh. Ya ora perlu sambat to, Nduk. Kabeh kan Oh, nglakoni. nggih kabeh nggih disyukuri Ora mung alhamdulillah. seniman, pengusaha ya kabeh ya Nggih, melu nggih, gubru nggih, kok ya. sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi aja sok ngrembug dhuwit Pripun? ning panggung. Oh ngoten. Saru, mergo Siap, dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek oh duit nomor 6. nomor 6. Heeh. Berarti mboten penting. Mboten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Heeh. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa. Heh? Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suci ora dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Oh, lek kula nggih nganu, kula napa jenenge golek seduluran lek kula. Oh, Mboten oh. dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah kuwi Kula jiwa niku- seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus? Soalnya pun lunas. Lambene cah cilik malah tekan dindi ora. Jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. MC. Ngemse saged to, Mas? Oh, nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang,
Mengke kula jak ngemse. Dongamu elek men. Aku sik enom pengene payu terus. Oh nggih, ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. Ngemse ni sapa sampean? Lho, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya ngejak setelan ta ya. Ya. Sepelan wong mboten wonten sepelan teko ngisor niki langsung kok. Langsung to? Oh Nggih, iya. langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih? Oh siap. Ampun siap. bahasa Inggris soalnya jenengan mboten saged ngoten. Awakmu kok eruh. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya. Wah, pinter banget. Padake cah TK aku malan. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo yaitu lomba kemerdekaan. inggih menika Lomba. Tuh, iya ta? Lomba, dipun wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Mosok balapan goni padha ae to. Terus Hadiah yang pertama, bebingah ingkang sepisan uang sebesar 1 juta. arta ingkang gunggungipun 1 yuta. Hadiah yang kedua, Bebingah ingkang angka kalih yaitu nggih menika manuk puyuh. Manuk puyuh. peksi pipis. Lah Kak pipis. Lah puyuh ya apa? Burung puyuh niku lho. Burung puyuh. Burung puyuh. Oh ya berarti ya tetep Lah kok senes burung uyuh lho nggih. Lah ya Kok pipis? peksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga, Digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali tepuk tangannya Pak Bu. Ngoten niku iya. belajar teng pundi jenengan MC ngoten niku. Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar Pak? itu. Nggih. Lu ngoten niku mboten perlu belajar anggere iso bahasa Indonesia, iso basa Jawa mending Bahasa iso Jawa. nerjemahke. Wah, jan tak niku. Napa? Tak Napa jenenge? set. Napa? Uteke jenengan tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh, iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken napa, Papa? Ayo nembang mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten hitungane kiambak lho, Papa. Hah? Wonten hitungane kiambak. Wekmu nyeluk aku mulah malih. Mau om, bapak, papa. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak kiambak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang nduk Tuh, sampean. lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho kowe iki sinden apa rampok? Kok iso Pripun niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak nikan tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Lho, kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitungan kuwi kan mburi lek ning kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane. Wah, dadi niki pon, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas Pak. ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padane wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun repot Pak. Hmm? Ampun kedik-kedik Pak, ampun kedik-kedik Pak. Tak DP 1000 sik nyo. Ndang nembang. Lah 1000 niku digen apa Pak? Iki 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean iki. Lah 1 juta kurang 1000 barang ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung kuwi kan nggih pemanasan sik. Oh, nggih, Kan pun, saya nggih, gede, saya gede. Oh nggih. Manut. Niki nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi sik. Nggih, Nembang sing sik. halus riyen. Heeh, apa pamane nduk niken?
Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku Pak. wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu Nggih. sing masak, wau nyuwun lali janjine. Terus gubuk asmara, terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake lungiting asmara. nggih, nggih niku, nggih, kembang rawe. Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Lagune ninggal katresnan, Pak. Wah, ngangge bawa ra, Nduk? Nggih, Wah, sip. Bawane apa, Nduk? niku mawon. Aja turu sore kaki. Oh iya. Suarane serakno ngarani 3 juta lho ora. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Manggah wangsulan ae. Sahi. Nano nano. Semono. Nggih. Pripun Pak, sae? Sae? Saya apane rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung mbok semene kabeh nek sing krungu. Batin kula pun nyanyi kok. Oh, dibaten. Ya wis nganggarane ya tak baten kowe, ora. Nano nano. Semono. Aja turu sore kaki. Jos suarane gandang tenan. Nino iyo. Itu. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk, Sok? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek doktere mboten payu nggih kula sambi nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden ora Lah kan aneh. biasane dokter niku lek minggu tutup. Heeh. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, priksa tenggen kula mawon. Oh, ngono. Priksa tenggen kula niku toh nggih wonten hadiah e. Jenengan rungokne nggih Pak nggih. Lek umpami sakite niku sedang. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, kados panas. Ngoten niku hadiahe sepeda ontel. Lho, penak to? Welok men kuwi laris no carane ngono. Jenenge dokter terkenal kaya kok. Heeh, lek penyakitnya berat, Pak. Nek penyakitnya sedang mawon kados napa jenenge panu terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahe sepeda motor. Sepeda motor. Walah penyakitnya berat kados ginjel operasi nopo jantung hadiahe mobil, Pak. Malahan bingung nggak, kowe lek dadi buka dokter yang praktekan ya, praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged? Lah iya mosok pasien aja dinae mobil barang. Nggih, langsung dipateni jlek, langsung digawa tenggene anu. Kuburan, Iya. ngoten. Mesti Ya wis, mobil. muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean sing apik. Nggih. Ya. Lek duwe liwat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus Netu
biasa lancar temenanan, Nduk. Alhamdulillah. Ampuh. Bajute apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo coba. Nyonya sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya. Lho, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya iki sik nyo. Alah mboten. Mong njaluk melak 75 to? Mboten. Ora iki lho nyo. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Lah terus mboten lah ya mboten guyone tenanan to tegese. Pak, mboten kula lek nyuk apa jenenge nampani dhuwit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah ya ben ra gatel tampan ana kene. Heeh. 100 to njalukmu? Mboten pun, mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon, Pak. Alah tenanan iki kok, Tang. Mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa. Lek jenengan peksa nggih mboten apa-apa, Pak. Heeh. Kok sik alon-alon langsung mak berabat wae. 100 ya. Nya, iki rene sik cahayu, rene. Ha. Nah, 100 ya? Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyong 100. Loh, niki ngaten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate. Nah, ini lho, sampeyan kok ora mudeng-mudeng to. Sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak. 400. Kok iso? 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki wali niki. 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih, lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya kok malih koclok iki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Nyang tak kei dhuwit 100. Ning ada pertanyaan. Pripun? Iki mesti tak nenek kowe engko. Oh nggih. Heeh. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener niku nggih. Dudu kuwi. Kewan apa sing apa kucing iki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Wah. Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang kono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan Iya. ulangi mawon mboten napa-napa. Suara kewan ya. Nggih. Kuwi suara apa ya? Nggih. Kucing suarane piye kucing? Mau. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Miau. Ah iya. Terus mbek suarane piye? Be. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya nyanyi. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahya. Nyonya tenan iki lahir batin. Saestu Pak, ya ampun. Pak Cahya yang Itu tak tutuk ya apa niku. Pak Cahya yang baik hati, yang Ya. sangat-sangat. Ya Allah Ampani. Pak, mugi-mugi jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggapi lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggapi lho. Le omong lho. Astagfirullah, Rabbana
Mang berdiri Bu Kesi tak tumpakke sepur Bu. Yuk. Dados. Monggo Bu Kesi matur sik karo Bu Suji sekeluarga lan ugi para sesepuh pinisepuh para sutresna budaya ingkang kepareng wungon wonten dalem mriki. Ya Bu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan malih nggih kirang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur nuwun. Lek ngeten iki pun kados Ustazah Karisma nggih, Pak. Apik sampeyan malan. Apik sampeyan. Iya. Ustazah Karisma piyaine lak cilik ngono kuwi. Wis sampean kan saiki malah saya madhep mantep. Ha iya, Terus piye, Bu? Nggih. Saderengipun ngaturaken lelipur, kula badhe matur mewakili kanca-kanca kru Madangkara. Matur nuwun sanget dumateng keluarga agung almarhum Bapak Kasmani. Nggih, Kasmani lan ugi Ibu Suji sekeluarga. Matur nuwun sanget dene panjenengan sakeluarga tebih dinten 2 taun kepengker mercaya bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara nglipur hajatan ing dalu menika. Kula nderek ndedonga mugi-mugi almarhum Bapak Kasmanianto tansah pinaringan kasuwargan lan dipun paringi jembar kuburipun saengga caket kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Lan ugi Ibu Suji sak keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi kekiyatan lahir batin, kesehatan lan tetep murah rezekinipun. Lan sak menika Ibu Suji kan sampun pinaringan putu. Wayah nggih. Lah putu menika minangka nyambung sejarahipun Bapak almarhum Kasmani sekalian Ibu. Putu menika ingkang dados gantilane ngati, ingkang dados penyemangat hidup Ibu Suji sekeluarga. Pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi Mas manten ingkang dipun unduh menika asmanipun Mas Fatur menika lan anak Mas Arsaka Deva Mahesta cucunipun Pak Kasmani mugi-mugi tansah pinaringan karahayon keselamatan lahir batin prapteng akhir ngoten Pak Dalang. Nggih. Karo para sutresna budaya kuwi wis 2 taun lho ora ketemu. Ayo. Nggih, lah menika ingkang pertama kan kagem keluarga besar Ibu Suji. Sak menika ingkang kaping kalih bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami mirsani pinarak lenggah wonten mriku kula ngaturaken sugeng rawuhipun nggih, Pak. Bu. Kula nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan mangke ingkang sami mirsani
menawi ngantos rampung tancep kayon kula dongak-dongakaken tambah rezekinipun. Dene mengke jenengan titeni angger bar limbukan kok kondur tak dongake tambah anake. Dongane lek kejem ora. Mboten guyon lho anake kan dadi gadah anak niku kan napa nggih rezeki. Rezeki. Kaya awake dhewe kan anake wis 4 to, Pak. Bener. Nah, 4 tur jek cilik-cilik kan kuwi rezeki. Jadi setiap anak itu membawa rezeki sendiri-sendiri ngoten. Amin ya rabbal alamin. Ning tenan Bu Kesi bareng adate sampean lek ora ngangge kudung, bareng sowan dalem Ibu Suci kersa kudungan walah beda Bu Kesi, tenan. Tenane. Sampeyan aurane metu temenanan. Ah, ya Allah. Wibawane iki jan elok. Yes kaya ngono ki wong lanang arep macem-macem iki mesti wis pekewuh dhewe. Ayo, temenanan. Ya Allah. Alhamdulillah. Saya ya tak jaluk sampeyan dadi bojoku. Lah aku wis madhep mantep kudungan brukut kaya ngene tak jaluk sampeyan ya setia karo aku ngono ya, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Lah masalah iki godane abot. Ning panggung ngene iki godane abot saben dina dalang sinden gaprukan. Sindene ayu-ayu bintang tamune ayu-ayu. Ora kuat imane, oh bahaya. Gogrok mesti. Kudune dhuwit mulih ki utuh isa-isa karek separo ora enek. Ngoten niku. Ning kula nyuwun dongane panjenengan sedaya Pak nggih, Bu. Mugi-mugi anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya langgeng ngantos kukuting yuswa. Ngoten nggih. Matur nuwun. Nggih. Aman Bu Kesi, santai wae ora arep neko-neko. Wong nyatane lek dalang lek bojone sinden kaya sampeyan, lunga nang ndi-ndi lak mesti bareng. Iya. Kesempatan dalam kesempitan iki ora ana wis to. Las gak enek. Dadi aku ki dalang nang ndi padha karo ditutke malaikat. Ha iya. Ngono kuwi ora apa-apa. Yo saiki nggih tamba kangen ngaturke panglipur sawetara. Nggih. Jajal saiki karyamu kae apa ki jenenge iki Sandyakala bawane. Terus engko dibajutke cara Banyuwangen. Mergo bawane lak yasine Banyuwangen. Nah, suatu saat jajal dicoba. Sampeyan ora mung nembang klasik-klasik tok ning yen gagrak cara Banyuwangen ki piye? Ayo, ngono kuwi. Ya, Bu Kesi. Ya. Nggih tambah referensi ya Mak ngene iki. Ngono. Bajute njajal wulan andung-andung ya. Nggih. Wulan andung. Masa ora nek backing penarine? Ora nek penarine. Nari latare enek to? Nari latare kudune enek. Ora usah engko wae men fokus iki sik. Rada tempone rada apa ki jenenge kendho sithik. Ayo men iso dimatke ya. Monggo Cah dipun aturaken wulan andung-andung dening Ibu Sukesi. Dados. Andung, andung, ya
Terima kasih. Suwuk. Nggih. Matur nuwun. Pangapunten ra tau nembang iki lho aku. Ya kalau masa ya dijajal ngono kuwi. Biasane aku ya selasik to, selasik. Biasane aku ngindan selasik. Iya. Heeh. Isin aku tuwekan kok nembang ngene ya Allah. Ora apa-apa ngene nggih semangat men sampean ya awet enom ngono kuwi. Jam ndak diguyu Heru aku. Nyapo ngono ora. Yo wis tuwek to. Selanjutnya Mbak Umi Hafifah, ya Dek. Nah, iya, ya. Coba kayak apa? Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalang apa, Dek? Kula nggih nyuwun disepoti. Oh iya, cublak suweng lek ngono. Ayo. Yo, dados. Hoi. Jupla suwang ngeteng kelenter kamu ketutup gudel boleh rale sapa guyu dele ake sir bang dele kosong sir bang dele kosong Jupla suwang ngeteng kelenter kamu ketutup gudel boleh rale sapa guyu dele ake sir bang dele kosong sir bang dele kosong sir bang dele kosong Matur nuwun. Elok temenanan. Nduk Umi. Dalem, Pak. Deh. Saiki wis kuliah ya, Nduk? Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, wis ketompo ning isi. Sampun. Syukur. Jurusan apa? Karawitan. Tegese saiki sampean ora bocah meneh lho, tegese wis Nggih. dewasa. Nggih, Pak. Ya, tegese tindak tanduk muno-muni, le belajar aja nganti kendho, aja nglokro ning kudu saya semangat. Nggih. Heeh, jurusan karawitan. Elok. Cita-citamu dadi apa to, Nduk? Kula pengen dados tiang mawon. Lah apa saiki kuwi kodhok napa piye? Mboten mate dados tiang ingkang piguna ngoten lho Pak, tumrap Oh, bangsa lan negara ngoten lho. Anake sapa? Ayo, wis ngono kuwi. Nadyan pinter kaya apa ya, sugih kaya apa, pangkate dhuwure kaya apa, yen uripe ora piguna tumrape bebrayan agung, iki mengko uripe muspra ngono kuwi. Nggih, Pak. Ha, ngono kuwi. Ya, Iki ya tak apa kuwi tak didik temenanan, tak glowentah temenanan. Ya, mergo wis katelah dadi anake Bu Kesi. Mulo ya nembang sak nembang kudu apik, le nyandang ya kudu becik, penampilane ya kudu bener-bener bisa istimewa. Ha iya. Saya meneh saiki perkembangane jaman kuwi sing mirsani wayang lumantar streaming, lumantar YouTube barang selalu memberi apresiasi, memberi kritikan, saran supaya wayang ini tetap cocok di mana saja dilihat. Ngono kuwi. Lah ngono to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, ya saiki nembang sing kepenak. Suwe sampean ora nembang karyane Mbah Sukron, ya kuwi lagu Nyidra Asmara. Nggih. Nah, kuwi. Ndang menyapa sik kepada Umi Mania sing ana YouTube Kuntadi Channel. Nadyan mau jensete sempat apa kuwi jenenge error ning penonton iki balik meneh. Ayo, sih setia. Luar biasa iki. Ya. Nggih, tapi terutama nggih sing ten mriki riyen, Pak. Oh iya, Sing bener. Mirsani wonten Tulung Rejo mriki. Heeh to, Tulung Rejo mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ini bareng kudungan saiki do salam kabeh. Ayo. Serawani cacuk-cacuk. Ora ngawut ora. Terus piye, Nduk? Ayo bacana, Nduk. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula minangka wakilipun sedaya rencang Madangkara. Dalem. Kowe dadak kula nuwun ning ngopo? Lho, Lah kula nuwun lek mlebu omahe Bu Kasmani apa piye ngono. Nang panggung kok kula nuwun nyauri monggo dimanggakne ning ndi jajal karepe. lho maksudnya niku kita niku harus anu Pak, nek ten putih-putih niku harus kula nuwun. Kita warga seni, ya. Jaranan dan kreasi. Kita. Heeh. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon niki lho. Ten putih-putih niku harus
Kula nuwun. Oh iya, tata krama. Nggih niku tata Sopan krami, Pak. santun. Nggih, sopan. Sopan santun kok sampun ora. Nggih, sopan Iya. santun. Terus piye neh kata-katamu? Kula sak rencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa mirsani, sampun kersa mengapresiasi ringgitan Ki Cahya Kuntadi dalu punika. Mugi-mugi Apik saiki. panjenengan ingkang kersa wungon mugi-mugi diparingi lancar sedayanipun, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Amin. Awakmu padha mbokmu iku. Lan ugi kagem sedaya fans klub kula Umi Mania kalian Cahya Kuntadi Mania kula ngaturaken maaf. Loh, lah salahmu apa? Kan jensete wau mati, Pak. Dadase kan terganggu. Oh iya. Streamingnya terganggu, dadase minta minta maaf. maaf. Ngapunten benjang di kersane ditumbasni diesel Pak Yoyo. Nah iya. Diesel sawah ya. Iya, Pun Pak pancen nembang. kendala. Ya saiki nembang Nduk. Nggih. Dibawani dhisik pokoke sing komplit. Ayo, pangkure. Nyidra asmara utawa ula tampar. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma ana crita tingkae ula Hengkang samya Jumburayu Jenenge sapa, Nduk? jenenge ula tampar Nggonjak sapa, wani gonjak garwane sang maha wiku Garwane Sang Mahawiku. Terus anenggih sang naga raja garwane Sang Nagaraja sesilihe sapa? sesilih nyinaga kini Duduk. Umi Afifah made in Ponorogo.
Terima kasih. Jan